awakmu jangan ngerasa jenuh gak to? Ya jelas no. Wong kene pengangguran sejati, orang nganggur sedina lho. Awakku lemes. Beh, wis enek 2 minggu punjul. Si Manuk yo neng ndi yo. Kok gak ketok belas sih? Mosok merantau. Wah, yo ora mungkin. Dene nang era krasana nih. Angger merantau pengen cepet bali ya. Mosok oleh penggawean. Nah, oleh penggawean mosok yo ora kabar-kabar to. Lah wong Manuk karo aku lho, wis kaya saudara. Wis kaya ora enek balung ngerine belas. Kayak nang ndi parane? Halo Bang. Gak tak rasani kok yo. Oh, alah. Sing begini. Ya, 2 minggu ning ndi yo, Pak? Belas ra ketok radulan barang kok lali karo aku kok. ora lali. Artine iki udan terus Oh, kok. iso ki mongsone ya. Heeh. Wis tonyo yo. Urip kaya sanane gur kaya ngene ae. Doange pontang panting. Ndas gawe sikil, sikil gawe ndas. Jan belas gak enek undekane. Piye maksudmu kuwi lho? Wong ade lho seprono seperti luntang rantung rono rene kok njaluk undakan. Sing undaki lho sapa? Maksudku ki gak ngono lho, Dolop. Maksud ki tonyo, mosok tonyo awet aku lahir cepet ngasih sakyahe ini ki belas ora tau ngrasake bahagia iki. Ya bahagia ki tau ya mung kacake ngarang-ngarang. Mosok iya bahagia aku ketuker karo etek liyane. Mosok to, Pong? Wah, ketara kuwi. Nek wayahe oleh dum-duman bahagia, kuwi mesti cuk keturun. Makane uripmu sono terus. Kaya sembako ae, odum-duman barang. Beh, Kowe iki lho, kurang bersyukur wae, Pong. Jajal saiki. Udara sing mbok hirup ya. Pendandinane bayar apa gratis? yo gratis to, Nyuk. Bayar ya udara sing nang tabung kae, rumah sakit sing enek. Cangkemmu lho saiki ijeh iso ngrasake asin, pedes, kecut, legi ora. Yo jelas to, kene sehat Gini ya wis ngono to kowe iki. Kuwi lho wis termasuk bahagia, celuk-celuk. Jajalan, nek kowe wis ora iso ngrasake kuwi kabeh, sidone bongko kowe. Walah, potonganmu nek omong. Wis ngene wae, ora sakean sambat, padha-padha melarati. Kowe sambat karo aku mari ngelu kuwi ndasku. Kuwi weteng, Cuk. Oh iya ya, lali. Lah iya.
Nyok. Awakmu jangan ngerasa jenuh gak to? Ya jelas no. Wong kene pengangguran sejati, orang nganggur sedino lho. Awakku lemes. Makane aku ki ya jenuh nek ora ono kegiatan no. Lah kuwi pengangguran apa untal-ampil? Kok iso nganggur prei sedina iso lemes iki lho. Ngene iki ki arep kegiatan apa ya, Nyok? Apik kerja, gak enak kerjaan, ya ta? Enak kerjaan, gak enak wong bayar. Meh dolan cah-cah lu kabeh dodolan kabeh. Karo dene sak kecamatan wis kabeh tak dolani. Nek mancingnya piye, Bang? Mancing? Sik. Mosok mancing? Ojo mancing sik, Nyok. Lah ngopo ya? Ngene yuk ya, tak kandhani. Nek mancing, jare wong tuwa mbiyen mangsa rendeng ngene iki gak oleh mancing, Nyok. Ya kowe ngerti dhewe to iki mangsa rendeng. Soale sebabe nek mancing ning mangsa rendeng kuwi, iwake lho do teles kabeh. Bukan ini biyen ki nek iwak iki teles to, Bang. Nek kowe mancing sing iwak sing garing, ya kae to ning pasar ning kali tampir kae. Berek nimbang ambok baduk sisan lho awe. Mondak pinter bocahe. Raimu rumangsane aku ki biyen ki pinter. Lah. Mendem ae piye? Ketok iki pas karo cuacane iki. Masuk. Nah aku ra duwe aplikasinya sih. Pokok wit biyen to, Nyok, nek awakmu gak tau gaplok apa-apa. Heeh yo. Lah yo, wis kuwi gampang, ora sampe melu mikir, kita aturi. Wis awakmu tadi kene sik. Ngene iki lah ya jalan. Lah, iki lho Nyok solusine. Kowe ki piye to jane, Pong? Wong ngejeki payment dem kok malah ngetokke roti. Apa ada dorongan ngono apa? Roti polokmu maca ti. Iki tabungan, Bos. Piye to kowe iki? Mosok to? Wong potonganmu nek didelok nih koyo celeng nih kok iso nyelengi barang. Patrakmu kene nek 10 tahun nek le nyelengi. Wis, gak usah kakan cocot, rewangi ngitung iki lho. Lumayan toh. Lumayan. Dadi tenan iki.